jawab, Mas. Apa? Sampeyan gak nang guyangan? Lho, Sapa? Kit sampeyan ndak to? Buat dijak to. Ning kono nek apa, Mbak? Ah kopi no. Kopi. Bakul kopi. Soda gembira. Oh, soda gembira teng bawuk mawon lho enak. Nah. Kopi teng bawuk lho enak bawuk. Aku no oke. Teng pundi, Mbak? Teng bawuk. Emang aku tau rono wengu emah. Ora kapuk. Teng kene sinten lho? Ayo nebang. Tak blesno. Yoko yo semangat. Sindene ya nom-nom ayo. Ayo. Mas Akbar ki gak pernah sindene tuwa-tuwa gak enek. Tuwek sithik pateni. Apa to kok Mas pilih sing nom-nom ya berbakat ya cek payu adone. Lah nek ngene iki lho aku semangat. Nek ndek mau Weh ngumbar perkara. boten sing ndek mau kan kono. Salam-salam di apa? Selamat malam, Mbak. Selamat malam, Cak Kumet. Ini kalau tidak salah dari Tulungagung ya? Bukan. Dari mana? Kediri. Aduh, aku lali. Kamu lupa deh. Habis kamu dijaluk IWA nggak mau sih. Bagaimana? Anu, minal aidin wal faizin. Ya, Mas Faizi, Mas Komet ya. Mohon maaf lahir dan batin. Iya. Iya, Mas ya. Kayak gini gitu, Mas. Halo, Mas. Namanya rumput ekone lho. Kowe sapa? Mau kenal? Mau kenal pisan. Duh, Ranger. weh kenal ta pisan. Ranger Ini Nama lengkapnya sapa ora ro? apa Ranger? Rangel Rangers sih lho. Ranger. Rangel. Aku bisa berubah. Nggak, nama lengkapnya sinten to? Mbak Rangel Melediana Putri. Nah, kalau Kok wapal ngono to, Mas? Yo kan ngaten iki nama-nama Anu ben kene dhewe lho nyapa kok. Yo kan Siapa mengenalkan. Dek? Namanya siapa? Ranger Melody yang Putri. Panggilannya? Ranger. Kalau aku manggil yang lain boleh enggak? Panggil apa? Mama. Ya Allah. Bisa sudah. Pak Yon, dadi sapa to gandenganmu? Apa iso? Bisa, aku biasa. Anu rat. Rat sopo? Rat kurang kenal kok. Urung kenal jenenge kok Rat. Kok rat nih? Namanya siapa? Kamburi mang nyeluk ya rat aku njaluk laku rat ya iki yo. Ora paham. Kenal lo jenengmu karo iki. Nggih. Anu pangapunten nika namine sinten nggih? Nggih, kula Sri. Sing minggat nika. Ya ampun wis balik. Tibake malah cilik, Met. Guys, Sri. Sri. Iki Sri. Niki dalam saking pundi? Saking Nganjuk. Oh, Nganjuk mriki mawon. Nggih. Nggih, mboten usah turuti nika nggih. Sampeyan teng mriki mengke nembang kalih kula. Nggih. Ini kita sing kata pamundutan mengke diaturke. Banyak. Permintaannya apa? Ada anu sama kesayangan bisa ya berdua ya. Bisa. Mbak Ranger. Halo. Kesayangan atau yang lain? Oh, yang lainnya gimana ya? Yang lain. Ya, apa milih sendiri kan tadi lagunya banyak. Niki Apa mboten mawon saged niki mau? bahasa Jawa. Apa? Enggak bisa bahasa Jawa. Oh, bisa. Oh. Saged. Jane wong kene ayu omong opo kaya pantes ta. Oh ya pantes. Bojoku kaya omong halus bareng ketok kasar. Bojomu saiki Inggris saya to met basane. Gar. Yo, iki ana anu sing dereng anu tadi gubuk asmara juga ada. Iya. Lintang asmara juga ada. Iya. Lintang asmara wae. Kan duet. Anu. Oh gitu. Wet Lintang mengke asmara ya. Lintang asmara. Heeh. mengke Mas Komet kalih sapa ki mau? Angel. Nggih. Terus jenengan kalih Mas Akbar. Loh, Lah kamu to. Ora. Lah kamu to. Aku tak ambek pira swara ae. Lho. Ngomong Ya Sampeyan lho, Mbak. Nek ora gelem nembang berarti bojomu dipek Komet kabeh lho. Heeh. Silakan. Silakan Karek baten iki. apik weku. Loh, alah.
mengki bulune tok. Lintang asmara riyen. Apa? Minta apa? Milih apa? Gubuk asmara. Oh, gubuk asmara. Oh, gubuk asmara. Duet gubuk asmara. Biasa sih engko jaran. Sing kedua. Sampeyan dengan jaran yo. Kok dadi yo Mas yo? Dadi yo. Masa ket mau urung dadi. Aku dadi ya. Oke kok. Yuk bertiga, Dik Sinta, Mbak Sinta, Mbak Yovika, Mbak Yovika, Mbak Denko. Mbak Denko, monggo. Coba, ya sepati cah. Ayo. Awas. Oke, sebentar saja sebelum Anda nembang, Iya. karena tidak semuanya mengenal Anda. Perkenalkan namanya dari mana? Ayo, coba. Yo, yang satu. Namanya siapa? Kok namanya dari mana gitu? Loh, namanya siapa? Siapa? Asal Dari dari mana? Ayo, yuk. Sinta dari Kedung Dawa. Oke, Sinta dari Kedung Dawa. Berarti Nganjuk. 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 Oh, putra daerah. Iya, no. Selanjutnya yang tengah nama Yovika dari Ngawi. Ngawi. Iya. Ya. Ngawinya mana? Bawo. Mbak. Kok ate medeni wong to, Mas? Kok metine aku tahu petuk kaya. Anu, Ya apaan? aku tahu surup-surup. Anu, Yovika ya, Mbak ya? Iya. Oke, jangan dilanjutkan karena ini terus ya. Apa to? Tapi niku boten saru lho, Om. Loh, saru lho kuwi. Lho boten kok Ngawi to? Nggih. Ngawinya mana? Bawo. Lah kuwi lho. Lho, wis dusun dengan kula namanya Bawo. Itu nama tempat. Nama Iki dusun dengan kula. Oh, nama daerah Desane, to? Met, desane. Enten tenan nggih. Mboten guyon. Boten oh. Mbak aku tak rono. Oh, meh apa? Lho monggo. Lah dulan kaya. Oh, iya. Mempererat ukhuwah Islamiyah. Alah omong apa? Yang nomor 3 namanya siapa? Dari mana? Aku. Nggih. Namanya Mbak? Aku. Nggih sampean. Oke. Nama. Hah? Nama. Iya. Lah ya siapa namanya? Tadi sudah. Betul. Wong urung jelas kok. Kurang jelas kok betul ini lho. Sing dene Mas Akbar sing tak senengi ngene iki lho. Lah apa? Ngopo kok seneng? Maaf, Mbak, namanya siapa? Kula Deni. Oh, Deni. Cetha trewelo. Jelas ngono kok. Asal dari mana, Mbak? Aku. Nggih. Iya. Nggih, dari mana alamatnya? Situ aja tadi. Oh, ada ya? Iya. Ah, ya. Oh, Tak berarti- apa-apa lah itu. Kira-kira. Rumahnya mana tuh? Rumahnya nggak di bawah. Oh, enggak beda. Oh, berarti cegake bawu ngemang lho. Dek. Mbak. Oh, iya, Mbak. Iya. Ngomong so, tak tapuk pisan. Aku iki tau rono ning Ngawi jenenge ora nganggo M. Kowe iki kok ngeyel. Ngawi tanggoku kok. Aja dibahas kuwi. Ora enek M. Aku kudu. Jare sapa enek eme kok e? Ana ya. Oh, berarti M nggih. Nggih, emo. Adek padha mbek kuwi yo ning nggih kuwi yo M Met. Anak ke wis. Itu ngomong apa sih itu bawo-bawo itu? Aja melu-melu. Enggak boleh. Kamu kan dari Nganjuk toh? Iya. Nganjuk. Berarti enggak boleh. Anu Nganjuknya mana? Aku. Alah. Aku wae aku. Sabar toh, sabar. Sabar Wong piye? ngadeni sinden kok. Oh, modele emosian. strong. Sabar toh. Gudang asli. Gudang sini. Gudang Ngawi Sekarang Nganjuk. pindah di guyangan saya. Nah. Mbak pindah nggen kula warang 50-an sak jam monggo. Kok 50 ta aku 40 kok. Lah, malah luwe murah. Kulak kok kene kok. Ayo, apa bertiga janjiannya ini tadi? Sik to, Mas. Apa? Sampean enggak nang guyangan? Loh, Sapa? Kit sampean ndak to? Buat dijak to. Neng kono nek apa, Mbak? Ah, kopi no. Bakul kopi. Bakul kopi. Soda gembira. Oh, soda gembira teng bawok mawon lho enak. Nah. Kopi teng bawok lho enak bawok. Aku no oke. Teng pundi, Mbak? Teng bawok. Mah, aku tau rono wengu mah. Ora tapuk. Teng kene sinten lho. Ayo nebang. Tak
dilesno misan. Gak. Wong asline ya mikire tok Wis ngono. aja dipikir teman-teman ya, Nduk. Boten, Sampean boten. sing sebagai Generasi. ya. Ini satu profesi sama Iya. sampean loh. Satu profesi. Lah sama betul sampean. sebagai generasi guru. Oh. Oke, ditata sing apik. Basa tata krama subasita. Aja kaya iki. Dan iku kenging napa? Iki terlalu dewasa. Dadi sebagai penghibur ki ya ana isine tontonan apa ta sing bisa dicontoh. Iki apa nek contone blas? Ditakoni wong kok nek dicontoh. Lah ya. Wong dhek dhewe ngalor ngidul. Kaya apik-apik.